Duh wong ayu pepucaning eti kaya ngene wong nandang asmara. Apa tak waku dewe doh dewa Jawa Tegong ong wala sono mering wak mami besok kapan katakan jajar lan wong umpama sira nah koda tanpa perahu sasat doro ten pepetri nyidam sari tunjuk sakuding para lenggah kang sedaya kehormatan katerakan sedaya
sugeng siang sugeng rawuh sugeng pinarak angkat dadi pasukaten ingkang sampun kasuwantaken. Can you?